Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di channel Kang Makin bersama saya Ali Makin. Terus berbagi konten yang bermanfaat untuk sesama. Untuk kesempatan kali ini saya akan berbagi teks atur pasrah temanten. Tapi sekali lagi saya sampaikan bahwa bukan berarti saya di sini menggurui, tetapi ini hanya sekedar untuk berbagi referensi saja. Semoga bermanfaat untuk kita semua. Baik, langsung saja kita simak yang berikut ini. Jangan lupa subscribe dan tekan tombol lonceng untuk terus mengikuti video-video terbaru kami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, hamdan syukron lillah, assalatu wassalamu ala rasulillah, la hawla wa la quwata illa billah, amma ba'du. Nuwun kula nuwun, mugi rahayu saha winantu sagunging karaharjan kasarira wonten ngarsa kula dalah panjenengan sedaya. Wonten ngarsanipun para pepundhen, para kiai dalah santri ingkang rinten dalu tansah sumanding kitab suci wahyuning Ilahi ingkang dados panuntun kiblat manembahing Gusti ingkang kula pundi sabda tamanipun. Para nayakaning negari satriya bayakaraning praja ingkang lumeksa dumateng karaharjaning praja ingkang patut sinuba sinukarta. Para sujana sujananing budi ingkang sampun wenang hanampi wahyuning kasutapan ingkang sinuba ing pahormatan. Nuninggih brayat ageng baraya wirawiyata baraya wiratamtama para purna karya labet praja ingkang mahambek luhuring dharma. Panjenenganipun para setya wreda carana madya para palenggah kakung Sumana putri ingkang satuhu dahat sinudarsana. Para atmajaning Sudarma muda taruna ingkang wekik ing karya ingkang tansah kula tresnani. Mirungganipun panjenenganipun Bapak Sudarmana sekalian Ibu Rahmawati minangka ingkang hamangku gati ingkang satuhu dahat kinurmatan. Wilujeng siang sugeng pinanggihan lan sugeng lelenggahan. Mradapa amit pasang palimantabik ila-ila dina sinabetna ing ila duni lebihna tulak sarik dumawahing tawang-tawang mugi linepata saking siku dendaning Gusti Purbaningrat. Minangka purwakaning atur sumangga kita tansah manungku puja hastawa puji astuti wonten ngarsanipun Gusti ingkang amurba amasesa. Awit sih wilasa miwah berkah ingkang sampun lumentah dumateng kula dalah panjenengan sedaya, saengga kita tansah saged pinanggihan kempal makempal manunggal kanthi pinayungan karaharjan saperlu netepi darmaning agesang wonten madyaning bebrayan agung. Shalawat saha salam mugi tansah lumintu lumintir dumateng titah linangkung ingkang dados panutan lan patuladan kula dalah panjenengan sedaya nuninggih junjungan kita Nabi Agung Muhammad Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Para rawuh kakung Sumawana putri ingkang kinurmatan, kalilonana kula matur kanthi ngadeg wonten ngarsa panjenengan sedaya saperlu gempil kamardikan panjenengan ingkang katemben wawan pangandikan. Kula ingkang kapitedan pinangka tetalanging basa cundhaking atur saking panjenenganipun Bapak Widodo sekalian Ibu Sulistyawati. Kula tinanggenah hanglairaken raos pengraos ingkang mijil saking telenging wardaya. Ingkang sepisan ngaturaken salam taklim saha salam takzim mugi kaharjan kamulyan kawilujengan tansah kunjuk wonten ngarsanipun Bapak Sudarmana sekalian garwa dalah putrah keluarga tuwin para rawuh. Ingkang angka kalih kula ugi tinanggenah hamasrahaken putra temanten kakung atmajanipun Bapak Widodo sekalian Ibu Sulistyawati
ingkang asesilih Dimas Bagus Adi Saputra, ingkang jinatukrama kaliyan Roro Ayu Arlina Poncowati, Atmojo Pawestri Bapak Sudarmono sekalian Ibu Rahmawati, ingkang pidalem wonten dusun Ringin Kidul, Kecamatan Gubuk, Kabupaten Grobogan. Kanthi raos syukur maning manah, sakmenika kula pasrahaken sakwetahipun dumateng Bapak Sudarmono sekalian Ibu Rahmawati. Kepareng katampi ing pangajab mugi karungkuha kadidene putra priyangga. Kejawi saking punika inggih awit kiranging sesrepan lare punika ing samukawis, inggih nyuwun sewu lare punika lare dusun ingkang tartentu kirang pengalaman tasih cubluk ugi tuna budi. Pramila kersa Bapak Sudarmono sekalian garwa paring pitedah-pitedah panyaruwe lan panyandu rikalanipun kirang leres, ugi kersa hanggala wentah kanthi estu kanthi boten bedakaken ing antawisipun putra priyangga kaliyan putra mantu. Ingkang tundhonipun saged migunani anggenipun sami nindakaken darmaning agesang wonten madyaning bebrayan agung. Ugi nyuwun wewahing pangestu saking para rawuh, mugi anggenipun bangun Bale Wisma temanten kekalihing mangke tansah pinaringan berkah, saged dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah, runtut anut dumugi kaken-kaken saha ninen-ninen. Ugi enggal pikantuk momongan putra-putri ingkang soleh-solehah ngabekti marang tiyang sepah kekalih, saged mikul dhuwur mendem jero labuh labet dhateng negari lan agami, murakabi dhateng bebrayan agung. Para rawuh ingkang kinurmatan, wondene ingkang kaping 3 kula ugi tinanggenah hamasrahaken sarana uba rampe. Sedaya ingkang dipun beta kalebet uba rampe kula aturaken dumateng Bapak Sudarmono sekalian Ibu Rahmawati. Kepareng katampi hamba bilih kirang hanyukati mawantu nyuwun agunging pangapunten ingkang kathah. Kados kirang wicaksana bilih kalantur-lantur anggen kula matur, pramila kula cekapaken semanten pamatur kula. Dene saparipurnaning pahargyan ing mangke, kula sakala wangsa kepareng badhe nyuwun pamit. Nyuwun wewahing pangestu, mugi rahayu ingkang sami pepanggihan dumugi ing dalem nirbaya nirwikara nir ing sambi kala. Ing wusana hamba bilih wonten galap gangsal ngatur. Punapa dene kirang hanuju prana anggen kula nampi labet. Kula hanglenggana kiranging sesrepan saha kirang pana dumateng wewetoning para winasis inggih basa tuwin sastra, pramila kula nyuwun lumunturing sih samudra pangaksama. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Demikian tadi teks atur pasrah pengantin. Semoga bermanfaat untuk kita semua. Terus dukung kami untuk tetap semangat membuat konten-konten yang bermanfaat untuk berbagi pada sesama. Baik, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.